Bismillahirrahmanirrahim. Insya Allah bagi kita yang nanti merupakan malam pertama, ayo ngurui anak bojone, ngurui jamaahe, niat macam loro. Ngene malam pertama nanti sakwise traweh, sakwise jamaah maghrib ora apa-apa. Niat pertama ngene. Niat ingsun poso Ramadan ing dina sesuk. Berarti poso kanggo sedina meneh. Lah, niat kedua, niat poso sekabehane bulan Ramadan. Niat ini insyaallah minimal. Niat ingsun poso sebulan iki penuh lillahi ta'ala. Maksudnya poso penuh itu poso Ramadan. Hikmahnya apa? Siji, sampean wis niat poso sak bulan penuh tahun iki. Ya umpama wis muga-muga panjang umur kabeh ya. Muga-muga sampean oleh seminggu tah 2 minggu kok mati. Iku wis sampean wis diganjar poso sebulan penuh tahun iki. Enak ya. Mergo apa? Sampean niat poso penuh bulan iki. Hikmah kedua apa? Mbok menawa sampean dalam bulan Ramadan saiki lali gak niat, iku insyaallah sesuai dawuh Kanjeng Nabi, sampean ya wis termasuk diterima posone, ora wajib nyaur posone. Mergo apa? Lek poso Ramadan, poso wajib, iku lali gak niat, iku wajib poso dan wajib nyaur. Tapi lek awal poso ngene iki niat poso sebulan penuh, ono laline aman. Ikulah perlu ngaji. Ayo niat sing apik. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Menungso iku sesuai apa yang diniatkan. Ayo saiki niat sing apik. Niat sing macem-macem sing apik kabeh. Masuk gurung sama lakoni pokok niat temenanan. Muga-muga dimuntrami kira Allah Subhanahu wa taala. Cekak sematen matur nuwun mugi-mugi manfaat.